Bapa Resi Penemban Durna wonten dawuh menapa ingkang kawula tampi loka semengko mengawak angin. Bapa Penemban Durna biji dhumateng kula pun murid tinggal sampeyan kula pun Prabu Canggah murid kawula nyadeng dawuh. Nadyan kula pun patih Baskara Yaksa nyadeng dawuh Penemban. Putsa anak Prabu Canggah murid lawan patih Baskara Yaksa kawruhan ana. Dinten samangke kula menika nyebat boten trimah menawi Resi Udawa madheg pendhita manggen wonten ing Padepokan Banyu Bening. Dara kalih menapa kula nembe kemawon kewirangan. Tetandingan adu kasekten adu kemaya manggen wonten ing Padepokan Banyu Bening. Lajeng dawuh menapa ingkang kawula tampi sangat panyuwun kula. Urung rega tresna nala yen to aku urung kelakon jugarake Sang Resi Udawa anggon dadi pendhita manggon ana ing Padepokan Banyu Bening. Dara kalih menapa kula nyuwun pitulungan dumateng tenaga sampeyan kersa panjenengan Merjaya Pati njugaraken anggenipun Sang Resi Udawa madheg pendhita manggen wonten ing Banyu Bening mriki. Nggih. Menawi namung paparkara kados mekaten boten sah sumelang angel midhet wae nganti sampun kula incip-incip. Kapan anggen kula saged Merjaya Pati kelawan Resi Udawa? Ajeng benjang apa anggenipun kula bakal miwiti bidhal Sang Penemban. Ora ketan colok lintang paribasa peteng sambung ana para utang sambung ana payung ulunyu sambung ana teken. Budhal dina iki. Budhaling para prajurit aja nganti hasurang alampak lakune. Surah ampak lirat umuruk mawurahan keheng jalamo ya kang tanpa wilangan siap gerak kabeh para prajurit saka negara Pancerwengi gempur Padepokan Banyu Bening Jumangka lumaku sinah prajurit maju
Ngame. Aduh. Wah, barang wah, betul.
Prajurit maju.